Madang sarapan esuk iki mang golek aku yo bakso. Neng bakso mesra. Berbo Sampit Ponorogo, bakso cinta mesra. Tahun 90-an aku rene tapi menune ya kur bakso kasar karo halus. Iki baksone menune akeh iki ya, pentole nek pentol kasar, pentol halus, pentol telur. Lah kuwi nek tetelane barang. Nah, menune akeh kono jajal rene dhewe ta ora usah tak sebut ni sitok-sitok ya to. Baksone ya nek tetelane barang ya tetelan daging lho ya, untuk tetelan gawang lawang kok mbok kira tetelan gawang lawang itu tetelan daging kayak ya empuk jeruk anget pilih aku bakso komplit kasar halus terus enek tetelane daging tak tambahin karo lontong sak lengen-lengen kuwi lontong gedine ya to nah kuwi baksone kuwi tak tambahin lontong karo tahu gembos iki wis ngene wis wareg lek sarapan iki ayo sapa sing duwe kenangan nang kene taun 90-an iki enake ya kur bakso kasar karo halus. Sapa sing tau rene taun 90-an iki wis enek lho sing duwe kenangan nang kene sapa ayo. Aku SMA kenang aku wis rene wis bola-bali bakso mesra bakso cinta Berbo Sampit Ponorogo iki wis menune ya kur pentol karo bakso. Saiki enek mie ayame barang. Wis kari milih Madang.